rakyat perangkat toh pikiran kekut Pak Lurah terus ngangkut bercengit kesih bermurasanya sekut baru cerdas nasib mikirin ngumpul terus bergerak menjadi ngumpul bisa ngambut bisa ngambut senang ngumpul ngambul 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 saya unggul betul betul ngambul dengan mereka rakyat perangkat tingkat unggul untuk pikiran kentut Pak Lurah terus ngangkut bercengit kesih bermurasan dan sekut baru cerdas rajin pikirin ngumpul terus bergerak menjadi unggul bisa ngambut bisa ngambut senang ngumpul ingat merah hujan ngambul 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 saya unggul betul betul ngambul dengan dikambul matur nuwun wanci yang dipun paringaken ing kula nika sedaya kula dherekaken munjuk syukur wonten sanendang waktu kita lebetipun swasana ingkang sampun remuk rempuh taksih dipun paringi pinanggih lebetipun kanjengan lair boten kalebihan kurma bukti kunjuk duta Gusti kang kasih angka 3 dadi pejabat niku nalika jroning pilihan boten angel ingkang angel menika mempertahankan jabatan kala wau dadi manten niku ijab kabul 15 menit pun rampung kula tampi panikahipun lius kanthi mas kawin kabayar kontan sampun ya ngono kuwi siangipun dipun ijabaken dalunipun cara sepeda motor kenging dipun seta ya ingkang awrat menika nyempuluraken utawi nglesrekaken gaya omah iki ora ngel manut kekuatane dewe-dewe ingkang rekawan mempertahankan piye carane keluarga menika saged bujaran keluarga sakinah mawaddah warahmah ingkang angel wonten mriku mila Gusti anggenipun keparing dawuh benjing wonten ing dinten kiamat Allah badhe melingos tegese moh nyawa perangane wong kang diperang dadi 3 golongan siji Allah badhe melingos ningali pimpinan sing goroh jalaran kathah kemawon rakyat dikelumpukke ini dipilih sing bendo-bendo mulai si bendo-bendo sing numpuk lho niku diomongi boten cocok kali sepanduke ndur wonten ngoten niku biyen sepanduke karo nglumpuke wong-wong niku bloke samaun
Ini buatan pada tulisannya ini nyarep nopo sapi kali wedhus aku dimarem lho ning standar buatan muni ngoten ini kangge mengelabui wong kabupaten iki lho rapate sak omong iki ya tanda tangan ya sebenarnya tanda tangan nilai tanda tangan niku layang kosong dereng tulisane lah ngisari tulisane pira uwen niki lek ketangger Menurut pimpinan sing goro Plengos Gusti Allah. Aku mari wonten mriki kawulan ngene ra kunangan. Lah ngene ternyata ibuane 01. Saya ibu 01 ya 10.000. 10.000 wae 01 satu saya ada kawulanipun. Lho, boten kunangan wonten donya ning wonten akhirat boten saged endo kaliyan kawulan menika. Ngandel karepmu ora ya karepmu mila menggaipun Semar wayang niku tontonan tatanan tuntunan telu ampun nganti ngrudut tontonan ditonton yang mereka pena gamelan ya kudu resik tapi yang mereka pena ditonton wayangi ya syukur apik Pak kula mboten pamer, wayang sing kula gelar niki wayang hadiah saking Jakarta, pimpinan Bapak di pusat Suwargi Mas Undang Sutresna. Karena tresnane harus Semar Blitar, kula dipun paringi bebingah wujudipun inggih menika. Niki yo nek Jalan Blitar ning kula sing makili kan. Iki Jalan Blitar pengen gunakake monggo ning yo kudu hanyew. Ayo tanteni baca kita. Tanteni sesasi gak sesuai to. Siji pejabat sing goro, loro Gusti Allah melengos nyawang karo wong miskin yang sombong. Sugih sombong niku mawon pun salah. Sugih kok sombong, gleleng niku pun salah. Melarat malah sombong. Enten mawon wong ora gablek iki sombong, dalan mek nurut tanggane, ora duwe dalan dhewe, omahe ning mburi, le metu le mlebu ya liwat tritise tanggane. Lha ngono lena ya wani kan, nyunati gedhange tanggane. Nyolong gedhang boten diteger wite, mek digantas wae. Niku lek wong Jawa ngarani disunati. Padha karo nyolong telok kaspe boten jibol wite, mek didusini wae. Niku ngenten jenenge dhewe. Sing delok muni dikontoli ya, Mas. Pinten yo asu. Ya, bapak kowe ora malingan. Ngene ne semer, aku malah dipisui. Apa kok, Mas? Ah, betul. Dasar kita enggak bisa enak ora dasar. Dasar enak ora. Kowe iki rasa enak ora indukane. Wong paling tamu rek milih rokok njaluk. Paling tamu kek melangi. Kandhane turu ora kae gitu. Pengajar. Aku kok ngomong gitu. Murid buatan supir siji pimpinan sing goro pangeran buatan bagi kepalang bersami loro wong miskin kok malah sombong nomor 3 kuncen rodok saru ning tulisan banding ngoten uang lanang nganti tuwek panggah mondol Kami enten wong nganti tuwek niku Pak udan ini nyanyi latihan mereka lautan gunungannya ini dihapusin dan sini omai kulon ini kertas uri ini mestinya nyegah bis sekolah kulon netan ini sekitar kulon dicegat balik dia balik jangan pasar udah walik kulon lupa bis mahal esmadron gini aja lebih tanggini haji ada pada kebetulan ini para ini pasar muda pada ngulang lagi yang ngetan lah karuna jadi kantor polisi lah kuali ini ngalor kono
nganti tungkol ini boten wonten tobatipun. Niku mawon wonten kalepatanipun mugi agung ing dalem pangaksamanipun. Boten namung doro kaduka ing sedaya kemawon mugi saged mangraosaken menawi dados atur. Aja ninggal aku trimo bunten ini bukan jangan parah kapungkasan mawi estu karo kali donga menika salah kaprah acara selanjutipun nggih menika doa berarti dipun dinakaken dening Pak Haji saking kula mboten wong kapakan pun nyewangun prolog entuk wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing donga jare sing donga wonten jabane lain ya sarana arek enter ya anggere badhe tutup mangke menawi sampun rampung estu umbut dharma
lagi mengingat panti dari pembicaraan sebelum ini sulit pun dari bersama tidak mungkin sebab tuan yang dengan aku dari jejuluk Prabu Kresna menika yang pundi? Langsung iman. Ingkang jejuluk Prabu Kresna ingkang pundi? Olantosi wonten Dombongo. Bapak kowe iso ngomong ayo do gelintang-gelintang. Nyata dene kasebatan ngomong Surya Kabar. Buma marang surat kepengin mangerti. Buma lagi percaya yen aku kasebatan ngomong Surya Kabar. Lamun to bisa ngrangkai bangkit ngati
transit ketunungipun rekmo mas nyekaraku nyengkir gading ya jayeng ranu domong yo putrane Raden Janaka